Halo bro, Solo rame, macet total. Kok iso guyu doyok. Iki OTW venue bos. Ono iki nek mau bali telepon kon suruh kon Mas Barok Sufak dang cepet merapat ning venue ngono. Lah Caca cek guyon ning nek mau ning kali ngono, pinggir kali lah. Padat merapat brother, Solo. Tuh teman-teman Solo, ternyata kehidupan yang panjenengan sesek. Ratan iya sesek katane maksudnya. Iya, gak ambekane lho ya. Dudu ambekane. Ora kaya ning desa lho alalah. Arep puter openg. Heeh, arep jempingan, arep koprol guri lho gak popo. Lah iki lho. Ya terus-terus, Bos. Terus-terus. Ini iki lho. Rame iki. Semangat, Pak. Oke, iki. Lampu. Oh, lampune mati. Oh, terima kasih, Pak. Jo lampune mati, Bro. Jodek mang, makane gak ngerti. Ngono. Kok iso mati lampune kesenggol? Senggol iki. Ucengi ndelep, Bos. Ucengi ndelep. Kabupaten ta. Pusat oleh-oleh bahan intip goreng kaya kacang. Ya sampeyan waca iki tempat rekreasi apa to yo iki? Kok iso rumpame? Nah, tempat apa ini? Kan jawab bos iki Solo padat merayap iki. Merayap Solo, bro. Solo. Iki ceritane OTW venue. Venue apa venue? Venue. Venue ya. Venue, bro. New Delhi ya. New Delhi venue artinya apa saya tidak tahu. Gak ngerti ya. Wae iki. Nah, apa-apa kok gak ngerti iki piye to yo? Yo ana padha aku. Bahasa Inggris iki nol. Nol ya, putul ya? Heeh. Ngono, bro. Mas kokone bro, mau tunggu ketemu Mas Barok karo Apir, Mapianto, karo Zaki. Zaki rame pol bro, lagi arep mlebu koyo ngene iki lho bro. Ning aparat sing ngono. Yo ngene lho padat merayap lokasi. Berarti iki mobil mlebu ya? Enggak ro, parkire. Yo Mapan. Ya, dong. Iya, dong. Macet nih. Ratingmu lo kak no. Terus makan lagi. Ora kok. Yo masuk. Yuk. Kena aparat bos. Parkirnya mana pak? Iya. Oke. Okay. Baik, kayak ini kita bang delok. Terus ya bos. Oke. Okay. Kita kemana? Bro. Kita kemana ini? Wah, kayaknya. Hei, ada fan juga itu bos. Kau bisa ngerti Pak Di, ngerti mobilnya gak petok ini. Terus bos. Mana parkir? Belakang siapa? Belakang. Parkir belakang mana ini belakang? Parkir atop bro, ya Allah. Kelab bro, antriannya bro, antriannya. Iya ta? Mercedes ini ta? Mercedes ini neng guri. Mercedes kok neng guri, Mercedes juga neng apa? Iya Mercedes ini neng kono. Kaya lo. Langsung barok neng kono. Ya barok neng kono. Tak mari ngene aku arep nyamperi Mas Barok bos. Glebrol lu wingak lingu ribut, ribut wingak lingu. Hari ini mana? Ini tuh bahan. Teman-teman. Glebrol, lu kayak ono kayak glebrol. Mas Kelly. Jenjing. Mati iki mati. Doyok. Nek ribut. Anggun. Dukawan. Tikar seperti. Bro wis teko, bro wis teko nggone. Iki Mas Baro. Bae tukokno, Mas.
Iya, nek ngono rasane iki. Oke. Kayak itu, Mas. Gak apa. Hah? Gak apa. Malah apik. Kosok malah HP lho. Mas aku tuku apa iki? Aku bakal tuku apa? Sandal lho. Apa? Sandal aku dikeki biyen dikeki. Yo kaos tur, tuku kaos tur. Iki lho sor di sing di. Nah, iki desene setahun dhewe. Masa setahun ya, menjadi dewasa. Setahun dhewe iki. Iki kurang gede Mas nek aku. Iki ukuran apa iki? Amene ukuran apa semuanya nek? Piro piro? Iki piro Mas Jet? Kaos ini. 210. Ngawur ngawur ngawur. 250 siji. 250 siji. Kok malah luwe mundak to? Mundak unlimited berarti. Iki sale gak dijual neng kok. Gak dijual ning pasaran gak dijual ya. Bar iki terus digua. Yo ora to. Digua iku lho. Unlimited gak tur to. Rombeng Mas Otong. Oh dirombeng Mas Otong. Mas Otong kan wesi wesi besi tua to iki. Jo tuku ora to? Tuku. Tuku-tuku aku pilihan sing anu apik. XL. Sing jangkis ada. Sing jangkis iki piye? Sing jangkis iki maksude Ramai L tapi dawa. Ramai Rama gak jangkis, Cuk. Jubre. Dawa ya. Sarung itu. Sarung. Tuku bro, aku tuku siji, Bro. Endi tapi? Nek pembeli. Sing model ngene, desaine model iki. Wonten yang delok. Langsung ae Mas, langsung ae. Ku ape-ape iki. Iki Mas Bro, aku Mas Bro. Sing tuku nak pasar ijo. Iki display. Oh, iki display gak usah dianu ya. Dijeke sak kastoke. Mas Barok iki lho. Gak popo, gak wong kan wong desa to Mas Barok. Gak ngerti. XL. Posisi nok Mas. Iki sak tuku. Bekasmu. Ya aku pengen aja-aja bekasmu, kecilian iki. Aku kurang gede. Jangkis yo. Kayak anduk iso. Ngaprot to. Yo, ngaprot tapi sing gede. Ngono lho. Ngawur Mas Barok. Ya aku duwe sok Adam saya aku duwe aku. Wis rusak ngono kok. Urung. Pedot. Ganti anyar no. Ganti mana ya? Ganti mana iki ya? Unlimited iki. Unlimited bos. Sentore. Kurang iki wis. Wis piye? Wis gak diproduksi mana? Gak diproduksi ya itu. Iya. Wis ngono bro. Terakhir bro. Guys stok bro. Ya iya ya wah. Yo iki gua aku arep tuku bro. SL Mister. Aman kok wae. Enggak kok buri-burian ya. Engko wae. Lali ya men ngilang enggak tuku. Apa kaos e? Kaos e aku tuku kapur Mas Barok kowe. Pegang ngono mari Jakarta e. Suwe. Kesuwen, aku pengen nganggo e. Tak tak tuku. Anggun tuku anggun yo anggun. Tuku. Ge oleh-oleh. Jadi Mas Dek ya tuku. Doyok tuku pisan, doyok. Ngono. Tapi kalau diutang yo, doyok arep utang e ngawur doyok. Mas Dek kenapa ora men? Oh, anu bojone sakit. Operasi. Semoga lekas sehat, Mas ya. Ya kemarin aku tak tiliki wis bar dioperasi, wis membaik kok. Ya. Alhamdulillah. Ono bro, iki wis kongkon mlebu kabeh iki enggak buka, gak mlebu bro, mlebu tungguri ngono. Iya, Mas. Ono bro, iki wis teko ndelawang lho, ndelawang apa iki? Lawang gunjing. Kowe sekam melu Jakarta dirimu meh. Dirimu Jakarta. Dirimu melu piye to doyok. Tiket entek. Jakarta. Kowe kira ini lo gak gowo tiket yo iki. Tiket entek. Yo boleh tek. Tiket sumber ngawur. Sumber Agung. Sumber Agung kok iso. Sumber Kentono. Piye to piye kok iki? Lho ngendi? Lho gue ngadek le, tapi gak oleh. Kau lenggon. Dukan kok iso ning teko kene duk kowe. Mungkin penasaran. Lagi pesan piye kok? Ning Solo. Ya Allah. Lah biasane nek kontrol ning ndi? Aku nek kontrol. Yo ning Solo tapi gak darah kene. Darah kok jejer kabeh lho. Kamerane urip kabeh lho. Gelek Mas Bi. Mas Bi. Mas Bi. Di roasting. Ki masa di roasting, di roasting lho, Bos. Merchandise-nya, merchandise-nya. Hei, hei, hei. Gue merchandise.
Bakal kenapa ini Pak? Kenapa tuh? Capek ya? Capek. Hari ini ada tawa nih. Menyenangkan. Langsung balik dari itu? Ya jadi kan turu hotel. Oh kan kalau turu hotel? Oh iya ada hotel ya. Hotel si Ji jadi. Iya. Untuk bersama. Turu balik gak bisa-bisa ya? Turu gitu. Jembung kok karena kaca balik apa orang? Langsung bisa-bisa kan Pak? Yo jere ne, Pak Pir pulang karo aku Pak Pir. Pir sampe arep, Pak? Heeh. Kuwi turu kene. Yo, gak merchandise, merchandise. Mulih. Mbok arek cacahe mulih apa ora? Mantap bae. Aku tak karo Mas Bagas ana. Mbok go tampil depan. Weh, Mas. Piye? Napa? Luka iki ning tampil, tampil. Lagi video di Pak Batok Pak. Iya, tapi kan di screenshot. Kan di screenshot ya. Video. Iki apa iki? Memang kan lo video kok. Anu kan vlog iki. Iki piye ta iki? Masuk to. Masuk iki bapak mau. Enggak main-main enggak nge-zoom lho. Wes, wes, wes. Wes, wes, iki wes. Oh, wes. No. Pak Di, Pak Di. Sudah, wis. Pancen dasare ora ning 0,5 ne lali aku. Siap, bos. Iki meneh napa iki? Kemarin aku kan anu kita. Oh, duduk balik ke belakang. Sudah kembali. Matur, Mas. Ketemu lagi enggak itu? Vlognya Pak Didi ya. Bareng, Mas. Oke. Sampai jumpa lagi. Oke. Iya, kameranya. Yuk. Ki ngomong to ngomong. Enggak usah ngomong ini. Yang ini. Anu ya, syuting nanti to, Bang. Oh, ya wes, ya wes. Ya Pak Pir. Astagfirullah. Ya Allah. Duduhi mulai. Terus. Balik ning Belanda, tapi sesok Januari baru balik rene. Balik rene. Tapi seminggu to. Seminggu to. Ngurusi bisnisnya, baru kui balik meneh ning Belanda. Ada bisnis apa di sini? Ini kan ngaruh Mas, arsitek. Arsitek. Terus bangun candi ora bangun gawe-gawe. Bangun apa perumahan lho, perumahan. Pertama kali kenal karo Mbak M ning Karimun Jawa aku. Karimun Jawa. Bulan Karimun Jawa. Wong sing ning hotel kancaku, lah kebetulan ning hotel kancaku ya wis to biasa. Ketemu ngobrol-ngobrol kenalan ning kene kono. Dadi tertarik, seneng cinta karo Indonesia, karo Karimun Jawa, pulau ki seneng. Cinta mboten karo sampean. Wah, mboten kan. Ana bos critane foto ngevlog kabeh to top apino topo ya. Oke, makasih Mas. Ya, Mas. Makasih. Rame lur dijak foto-foto antre kesel lur, dijak foto-foto. Antri. Kelacanan bos. Konangan. Ada Mas. Mau tanya-tanya lagi. Ya tanya-tanya kan mlebu vlognya durung. Oke, Mas. Sampai nih pertama ini nonton tuh, mungkin yang kota-kota lah dulunya nonton? Nonton, di Madiun saya nonton. Itu pertama kali nonton? Terus dua kali di... Iya, menurutmu kan... Menurutku? Madiun kan nganu tuh Mas, materinya kan oke sing beda tuh. Maksudnya sing dibawakan kan flow-nya kan beda. Sampai kan ngerasa ke Dewi nonton yang Madiun. Karena materi sing anyar juga tuh, ada yang dirubah tuh. Ada. Yang gini kan kedua kali berarti tuh, yeah. Beda lah. Beda. Iya, luwih istimewa. Luwih istimewa Solo. Formulanya harus ketemu ya, Pak Nobian. Jadi memang mau aku ger tenan. Ger tenan, ketawa ya. Daripada sing kan yang ngedun kan tempone jek rung totor-totoran. Betul. Sok tapi masuk. Tungake Mas, ono pek to harapane ben. Yo, iya ke depane nope itu pokoknya semakin apa menurut Anda? Ya itu semakin jaya. Semakin dewasa karena kan bakal dhewe momongan lho. Semoga lebih sukses lagi karena kan yo ngerti dhewe nopen saiki wis wah tanggungane akeh mesti ngono lho nopen iki. Sing penting yo semoga aja rezekinya Mas makin bertambah. Sehat-sehat kuwi sehat selalu. Dedetok nek penyakitan bongkol ya. Bongkol pertama. Bongkol. Bongkol. Tiga C. Berarti harta yang paling berharga apa? Sehat. Duit iso digolek sehat. Iso digoleki. Atimu bosok bongkok. Bongkok. Pentingnya apa sehat, mendeme banter. Iya.
cara rapi ditiru aja. Terus membaca apa yang dapat dewasa dan tambah maju semakin mundur, dhuwur ya toh. Nengo jelali tetap midah. Ben ora angkuh kuwi ya. Terbang rendah berarti. Tetap terbang rendah. Terbang tinggi namanya. Jiwanya tetap di bawah. Merakyat tetap rendah hati, Bos. Walaupun yang batin budak-budak kok iki. Budak-budak kok iki. Oke, terima kasih Mas Bagas. Matur suwun. Matur suwun. Matur suwun. Oke bro, pakai bro sing apa iki? Sing gak foto di mau. Yes bro, wis ngono ae vlog hari ini tentang keseruane. Aku tadi wis delok stand up karo kanca-kanca. Ya wis, matur sembah nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.